OTW njiot rapot ponakane. Kiye video wingi biasalah anu tembeku berngedit. Nyong njiot rapote uput-uput mangkat gasik jam tengah 8 wis OTW mengbogangin. Babar belas urung nyambut gawe, kur ngedit video tak posting terus gas mengbogangin. Pegawean umah ya mburian lah ya, sing penting rapot ponakane wis dijiot. Singkat cerita kiye nyong wis kutul lah dilala ketemu kakak kelas jenengane Mbak Reni. Jebulane anake Mbak Reni kuwe sekelas karo ponakanku. Nyong jot rapote ora dewekan ya, tapi karo mbok kayuku sing nomor loro. Berhubung wong tuane ponakanku pada merantau kabeh, dadi sing jot rapot ya Lilike. Kiye sing nganggo dasar mamaku lah sing nganggo klambi lemon mbok kayuku sing nomor loro. Mbok kayuku sing nomor 1 ya sing kerja nang Taiwan. Seperti biasa nyonek manggone mamake mesti diperintah kon tuku susu nggo ponakane menjadi baru. Mamaku duwe anak telu wedon kabeh wis umah-umah kabeh. Nyong kuwe anak ragil tapi sing paling dhuwur. Mulane nang wong-wong sering keliru ndarani mbok kayuku sing nomor loro kuwe malah adikku. Oh ya pun, wingi sing tes badan jot rapot kepriwe hasil nilene. Alhamdulillah ponakanku lorone nilene apik kabeh, rata-rata pijine 8 karo 9. Bersyukur banget meskipun ditinggal wong tone merantau, tapi ponakanku bisa mempertahankan nilainya kit kelas 1. Ponakanku sing wis sekolah bocah loro, sing pertama kelas 4 lah sing nomor loro kelas loro. Ya anu kakang adik. Sebelum bali mang omahku nyong arep bruwun disit. Nek kaki nangone mamake paling seneng gue bruwun godhong lobak. Niate arep tak santen, terus nyambel, terus goreng cuwi. Mok wis mantep banget. Oh ya, esi ake sing takon kepriwe carane ngisi suara men tertata rapi. Oke, dadi nyong nek ngisi suara gue dijedak. Maksudnya nyong ngomong per kata gue mandek disit. Misale VOD ku durasine 2 menit. Dadi nyong golek ngisi suara ora kit 0 detik tekan 2 menit kuwe. Yakin sih pancen urung bisa, alhasil juga kok dadi megap-megap karena ora bisa ambekan. Walaupun ngisi suarane karo bahasane dewek tapi tetep loh mikir. Ora bisa langsung ceplos. Tes bruwun godhong lobak banjur nyong ngemet bunga telang. Bunga telang manfaatnya akeh banget, terutama gue nggo ibu-ibu utawa bapak-bapak sing duwe darah tinggi.